Kulo Prabu jimat semban kulo menawi sak mangke kapitang menika kalpatan kulo badhe kulo dodo nanging ewa semanten kulo badhe anjlentrehaken menggah menapa to sababipun dene kadang kulo pun nyayi sadewa sawetawis nilar dhateng kasatriyan bumi Ratawu malah boten sowan wonten negari Ngamarta yayi syukur menawi ingkang raka dipun keparengaken ngawuningani menapa to sababipun dene kadang kulo yayi sedewa boten pareng sowan wonten negari Ngamarta ing satunggiling wanci ingkang rayi ing Ngamarta nglempakaken sanggyaning para kadang jangkep inggih menika pun kadang kulo Werkudara Janaka miwah kembar suraosipun pirembagan namung muhum anggen kulo munjuk atur utawi kulo paring pangandikan dhateng kadang kulo sekawan cacahipun ing ngestunipun ingkang rayi menika mboten pantes minangka dados tetuwangganing para Pandhawa ing nyatanipun ingkang rayi menika mboten trep menawi katanding tuwin katraju dhateng katrimaning gesang kadang kulo kekalih inggih menika pun Werkudara tuwin Arjuna nanging gandeng jumenengipun Puntadewa menika minangka dados pambayuning Pandhawa mila kados menapa kawontenanipun kulo kedah saged tuwin kulo kedah wantun dipun dapuk minangka dados tetuwangganing para Pandhawa Kaka Prabu jumeneng wonten negari Ngamarta inggih yayi lerking pirembagan sak mangke dumugi wonten anggenipun sampun sami nampi kanugrahan kamulyan derajat pangkat tuwin kawibawan Pandhawa mboten kekirangan wimbuh sak mangke Pandhawa gangsal jangkep sampun kedugian nampi wahyu minangka dados kekuataning lair batosipun para Pandhawa Kaka Prabu prisa piyambak selaminipun gesang ingkang rayipun Puntadewa menika sampun kedunungan wahyu inggih menika pun wahyu dharma duk nalika wonten kraman wonten negari Ngamarta satunggiling brahmana yaksa Kaka Prabu tantu kemutan inggih yayi wahyu dharma ingkang sampun mapan wonten nganipun Nyai Prabu Darma Kusuma wondene kadang pun Werkudara menika manah langkung katrimah gesangipun krana piyambakipun sampun saged amanggihaken ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi sastra cetha paripurning wangsit ingkang winisik dening Sang Ruci Bathara mapan wonten sak tengahing samudra jernyatanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika awis-awis ingkang saged pinanggih kelawan ingkang nyipta sarto saged pinanggih ingkang maha kawasa kejawi amung kadang kula pun Werkudara sakmenika kadang kula Arjuna sampun marambah makaping-kaping pikantuk ayu bebasan sampun boten saged kawicar ing driji wahyu menapa kewon tinampi dening kadang kula pun Arjuna wonten ingkang pungkasan Arjuna nampi wahyu lalananging jagat lan curing bawana inggih menika ing winastan wahyu purbaningrat Kaka Prabu gumarenggeng pirembagan antawisipun kula lan para kadang satemah dumugi wonten kadang kula sedewa piranganipun Pandhawa ingkang dereng kedunungan wahyu menika namung kadang kula kembar mongko antawisipun kula lan sedewa menika kalih-kalih ngatunggal bebasan raganya raga loro nyawa setunggal nanging sak mangke kula mboten wantun nyendhu dhateng menapa ingkang lirampan dening kadang kula kembar nanging dumadakan rayi paduka ing Jodipati tumuntun paring dawuh kelawan kadang kula pun kembar ingkang sak mangke mbok menawi dados sarana anggenipun kadang kula pun sadewa minglasake negari Ngamarta krana cinocoking pangandikanipun kadang sepuhipun inggih menika kadang kula pun Bratasena jagat waisaning Bathara Wayangkara jagat Werkudara nggih apa pancen bener ngendikane ya Prabu Darma Kusuma ya takone pancen aku sing nyendhu swara karo kembar Werkudara nggih kowe ora kelingan po adimu neku lo sedewa kuwi wiwit lahir ditinggal mati wong tuane mongko bapakne ora ana ibune ya ora ana ing kudune momong marang kembar kuwi Sira Dimas Haryo Werkudara
mula telaten ana lambe ati ning kembar. Aja banget-banget ngono nyocok marang rasane kembar. Gusti. Yen kembar adiku nek Lestiwa iki isih bocah, mestine wajib tak gendong, wajib tak dulang, wajib tak tuntun, tak dunungke barang sing apik, tak konyingkiri barang sing elek. Yen isih bocah, nanging kembar iku wis dewasa. Kembar wis tumangkar pikire. Wis iso ngrumbahake asta, jangkahake sikil. Wis ora wancine dimong meneh. Carane pi manuk dimen mabur sesoba golek pangan dhewe. Kuwi tumrap Werkudara. Mula carane Werkudara ngajari karo adi-adine, ya kaya ngono kuwi. Tak cocok rasane. Ning niatku ora nduk larani atine karo Nekula Sedewa babar pisan ora. Ming kinarya pamecut supaya tumangkar budine, supaya enggal budidaya gayuh kanugrahan. Merga ya mung kari Nekula Sedewa sing durung tau entuk kanugrahan. Mula bareng aku matur ngersaning barep kakangku, lereke aku matur marang barep, nanging sejatine aku nyenggol karo kahanane Nekula Sedewa. Sajai Sedewa ora dadi karepe. Mulai nganti dina iki wis ana sak candra lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu, lunga saka Nekula Amarta. Ning tumrap Werkudara lungane kembar, kuwi tumrap aku ora perlu digoleki. Lho kok sik? Lah kok sia dimatur yen toto lungane kembar ora perlu digoleki iki sebab apa? Kresna kakangku, yen lungane kembar kuwi duwe kekayuan sing becik, duwe kekayuan sing apik. Aja disarusiku, aja digodho rencana. Wis ben tumangkar pikire. Nang yen lunane kembar mung bakal mbutuh banyu bening, wajibe digoleki dielekake. Mbok menawa sarana tak wenehi swara kaya mengkono. Nekula utawa Sedewa lunga saka kasatriyan Bumi Ratawu. Sarta banjur upaya golek kanugrahan. Wah, tumrap Werkudara. Nggonku nyengeni karo si Sedewa mau. Mujudake sewijining bab ing gawe pemareming atining Werkudara. Ngono Dimas, yo. Mula jombok luputke aku. Panjen niat tak suwarani supaya ndang tumangkar pikire. Sebab tumrap aku wong sing nampa pengendikaning wong liya, monokani petung ingkang ganep mesti bakal dadi pamecut. Nang yen kembar nampa apa sing tak ucapake dinggo lara ati, dinggo nelongso, wekasan petungane kadang tuwa ora tresna karo kadang taruna. Wah, tekesi bocah kuwi urung iso mikir. Tekesi bocah kuwi bundel pikirane. Disuarani wong gerang, ora dipetung, ora dinalar, ming dipangan wutuh. Kanthi cara mengkono tekan sok tuwek, Nekula Sedewa ora bakal tumangkar pikire gayuh kanugrahan. Bener, Yayi? Yo. Saka pangandikaning siadi ngemengkono mau atur siadi tumrapun kakang pun kakang matuk lan gathuk. Nanging mbok yo sesa-sesa. Tegese sesa-sesa piye? Mulat karo kahananing si kembar, mulat karo watekaning si kembar. Watekaning kembar adimu kuwi kepiye? Yen mancen ora kuat disuarani kanthi suaraning siadi, yo aja mbok suarani kanggo tembung sing kasar. Nanging kandhanana kanthi alus-alus, kanthi becik-becik. Kresna kakangku, Werkudara piye? Kudune ora usah dadi suarani. Nekula Sedewa wis mulat karo kahanane kadang-kadange. Lho, mulat karo kahanan kadang-kadange piye? Werkudara tau tadi golek wahyu. Janaka pirang-pirang wahyu dunungan ana ing awake Janaka. Yen kembar kuwi dadi adiku, mesthine nonton karo kahanane kadange kuwo. Kakang Mas Werkudara golek wahyu. Kang Mas Janaka golek wahyu. Kok aku mung meneng wae ning kasatriyan ora budidaya. Yen tumrap wong sing nalare ganep, wong tumrap wong sing pamikire kuwi pamikir sing pinter. Weruh kakang-kakange golek kanugrahan lan tantu sing tawang wonten pepalang ingkang mepalangi dhateng lelampahanipun pun Sedewa sinten ingkang badhe kapitunan. Mboten purung namung kadang ordo ingkang mangke dipun lepataken dening para kawula. Dening boten saged paring pengayoman dhateng kadang taruna. Mila Koko Prabu, dinten sak mangke kula nyuwun iku pertikul paduka Kanjeng Koko Prabu menggah kados pundi. Menapa inggih Sedewa dipun upaya wonten pundi papan lenggahipun kadang kula pun wregil.
nanging menawi koko Prabu Condong kalian aturipun di Masar Kudoro inggih sumangga kula kantun derek nanging menawi wonten bobol boroting lelampahan alit sediwa nandhang sakit agengipun katriwandan wonten ing margi sinten ingkang badhe tanggel jawab perkawis menika lan sinten ingkang badhe anambak reraosanipun kawula-kawula tumrap kadang redanipun sadiwa koko Prabu. Ini bloko suta kemauan, Ger. Kulaturi bloko suta blakotan terus terang. Menawi panjenengan boten purun sumandhan regane Gustina, menika malah langkung prayogi tinimbangane mubeng minger rembuke ora karu-karuan. Nuwun sewu. Sing mubeng minger rembuke menika sinten kula tak nyuwun pirsa. Sing mubeng minger rembuke menika sinten? Kula menika kak matur menapa wontenipun supados sedaya menika padhang, ngamarta ya padhang, Ngestina ya katon trontong-trontong pepadange. Namung kula matur panjenengan kula aturi madosi kadang kula Yayi Sedewa. Nek panjenengan saged madosi, tumuntun saged ngendikaken wonten pundi lenggahipun kadang kula Sedewa. Kula budal penemban, kula budal. Lho ra penak to. Kula nuwun sewu. Kaya ngene kok dienggo angel menika sing angel wonten pundi? Kula sing angel. Kula sing kesulitan. Angel babakan menapa? Ngupadi wonten pundi durungipun anak kula Sedewa. Lho, ngendikanipun kula wau ngertos. Ngendikanipun panjenengan menika pendhita lantip panggraitane, ngendikanipun panjenengan menika pandhita ingkang wasis wasiteng ngesti. Lah nek pancen pendhita wasis tenan, mung kari paring dawuh Yayi Prabu utawi anak Prabu Sedewa sak menika mapan wonten ing mriki. Lah gandeng panjenengan boten saged paring dawuh, lah nggih nyuwun pamuntun kula boten badhe bidal wonten negari Ngestina. Malah kula saged mestani panjenengan menika kula nuwun sewu lho. Jebul sing putih menika namung serban kalian ketunipun ning penggalih panjenengan menika lorek. Nuwun sewu. Saged mestani pendhita ndok bosok jabane putih katone suci katone pinter ning jerone mambu kula nuwun sewu. Wes panjenengan menika ngendika menapa nggih? Sitik omonganmu ning nyocok ning ati Kresna keparat kowe. Ing sekawit kowe kuwi wong tuwa aku ya wong tuwa. Wajibe perkara iki dirembuk kanthi becik-becik, dirembuk kanthi apik. Kanthi rembuk bedamen supaya aja nganti dadi regejegan, aja nganti dadi poncok bakah. Ning bareng kowe ngunekke to pendhita Durna iki pendhita ndok bosok. Oh, lah kok lara ning ati. Kula nuwun sewu. Menawi sampun mampang-mampang kados mekaten menika seripun kados pundi kula nantun nderek. Kula kantun nderek mumpung sakmangke Setyaki mbon-mbon nderek sowan. Anane ming Kresna karo Durna. Panjenengan kersanipun pripun? Nek sampean mengkene bengok-bengok nganti keseron krungu Setyaki nek ana pendhita dilarak Setyaki kula ora tanggung jawab lho. Napa wonten wonge? Wonten. Teng pundi? Wonten Jawi. Namung Setyaki sawetawis kula dawuh supados ndelik. Ana tenan wae. Panjenengan mboten pitados, ora ana alame kok Kresna kok ora ditutke Setyaki iki ora ana alame. Sampeyan kok ngaturi mawon. Sampeyan gelem kula boyong apa ora? Lho. Nek kula gelem, nek panjenengan gelem tegese anak Prabu Durawati iki netepi minangka dadi darmaning Sang Hyang Bathara Wisnu. Tetulung marang sak pepadane, gawe tentreming jagat. Gawe kabagyan ning wong sak jagat raya. Nek sampean ora gelem tak boyong nang Gorong Sedina. Oh, nuwun sewu, cetha. Ratu Ndarawati ku yen titis Wisnu mung kandheng ning panguncap, mung kandheng ning pekabaran. Ning sampean dudu titising Wisnu, sampean ratu watake Angkara budine Candala. Mangga rumiyin, sampean ngarani kaya ngono dasar ngopo? Lho, dasare sampean ora gelem tulung marang anak Prabu Duryudana. Sampean malah gawe dak-daning pasulayan perkara niki, dak mang dadekke pasulayan. Kula nuwun sewu, sing dadekke pasulayan sapa? Wong mau kula niku bukan apik-apik sampeyan sing nesu-nesu kaya ngono. Malah maune sampeyan wis ora basa karo Nata Ndarawati, wis ngilangke tata krama. Sing marahi pasulayan sapa kula tak takon. Wah, Kresna kakangku, werku durung rasa melu-melu. Kowe arep muni yen Nata Durna kuwi gurumu to? Iya to. Kowe arep muni yen Nata Durna kuwi gurumu, terus kowe arep mbelani Begawan Durna. Ya ngono apa piye? Aku mung ngelingke. Aku ra edan. Wah, yo wis. Yo wis.
wis meneng. Yo. Nek kowe arep mangke karo Begawan Durna kena, ora apa-apa. Apa mbok anggap aku tok rubut loro aku wedi wae piye? Aja kok meng kowe. Seswane sing ditresnani sing jeneng Janaka sing dirangkul-rangkul saben dina kuwi kon ngewangi sisan aku ora wedi. Wah, sampun Kang Mas Kendel mawon. Mboten sisa tumut-tumut perkawis menika. Yang ngono apa aku kudu ngrudha paripeksa karo Bekak Nata Ndarawati? Lho menawi panjenengan badhe ngrudha paripeksa kaliyan Nata Ndarawati kula semanggaken, kula mboten menapa-menapa. Nadyan kadang-kadang kula para Pandhawa mboten sabiyantu kaliyan kula amargi para Pandhawa ajrih karo bapa gurune sing wajib disembah-sembah, sing wajib disunggi-sunggi wong papat. Oh, atos iki. Atos iki. Disunggi-sunggi kok wong papat padake bandosa ya, Ah, menawi mboten kula titenana, tarudha paripeksa. Mboten wonten mriki papanipun tiyang paben, mboten sae wonten jawi ben-ben. Monggo. Koko Prabu, kene menapa namung tetulung dateng Koko Prabu ngestina kemawon paduka sajakipun awel miwah mboten purun tedhak wonten negari Ngastina. Nuwun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu pitados kalian menapa dipun ngendikaken Begawan Durna kula wau? Inggih. Krana panjenenganipun menika pandhita tur sampun yuswanipun sampun sepuh. Tertentu kemawon boten badhe paring pangandikan ingkang lerekipun boten wonten nyatanipun. Kula nuwun sewu. Menawi tiyang sanes tertentu mekaten ning yen wong Ngastina saya tuwa menika saya akeh legoro. Mekaten inggih. Sampun to pitados kaliyan kula. Jalaran kula nuwun sewu wiwit mudhanipun sampun winelek dhateng ilmu ingkang boten nyata. Wekasan menapa dipun ngendikaken Bapa Durna menika tumrap kula namung kinarya abang-abang lambe. Tegesipun mboten wonten nyatanipun menika namung kinarya pawadan kemawon. Sumados ingkang Raka Indrawati sowan dhateng negari Ngastina, tumuntun sasampunipun kula sowan wonten negari Ngastina, badhe dipun jangka pejahipun ingkang Raka. Krana wiwit rumiyin dumugi sak mangke menika Kurawa lan sedaya punggawanipun menika sampun ngertos yang kekuatan yang Pandhawa menika dumunung ana ing pujanggane Pandhawa ing menika Nata Ndarawati. Nek Pandhawa ora sinanding karo Prabu Kresna, tiyang ingkang badhe damel cintrakanipun para Pandhawa menika bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mila kula menika awis-awis sowan dhateng negari Ngastina awit bebasanipun kula menika manjing wonten ing kandhang Sima. Koko Prabu mekaten. Mila sak mangke kula nyuwun pangapunten paripaksa kula radi angkembari pangwasipun Begawan Durna. Inggih. Nanging menawi nganti ngantos sak mangke Begawan Durna bapa menembat nganti para sata Kurawa tuwin ngamuk punggung wonten negari Ngamarta kados pundi? Yayi. Nadyan kula namung beto kadang kula pun setyaki. Nanging menawi kadang kula para Pandhawa mboten purun sabiyantu. Utamanipun Werkudara Janaka mboten purun sabiyantu kalane ingkang Raka Indrawati. Miwah Werkudara mboten purun dhawuhaken anak-anakipun supados bantu dhateng Raka Indrawati, kula mboten menapa-menapa. Kula kinten setyaki sampun saged ngrampungi pakaryan. Wah, aja ngono. Aku bakal bantu Kresna kakangku. Werkudara, aja dipeksa lho rasane ya. Aja mbok peksa. Mbok peksa piye? Si adhi kuwi siswaning Begawan Durna. Durna kuwi banget mbok ajeni. Kok kowe arep bantu karo pon ngakang ki apa kowe bakal wani karo gurumu? Wah, mula aku matur aja mbok peksa. Yen rasamu tumpangsuh, rasamu bingung, selehno wae. Ora usah mikir aku, ora usah mikir Begawan Durna. Kowe merdika, ora melu ngendi-endi. Lemu dadi siswaning Begawan Durna ora kregetan marang kelakuanmu. Lemu dadi kadanging Nata Ndarawati ora bakal aku duwe pikiran ala kelawan Werkudara. Wis ora usah melu-melu tak tandangane dhewe. Ora. Aku bakal ngewangi karo kowe. Pitukane abot lho. Abot piye? Nek nganti kowe dipecat dadi siswaning Begawan Durna. Ayo piye? Wah, ya wis ben ora apa-apa. Waton aku. Mbok tampa dadi siswamu, aku wis trima. Ngelmuku ora ana. Aku kuwi ora duwe apa jenenge kuwi tirta pawitra maning suci sing dicot diteteske wong sak nggon-nggon kuwi.
aku ora duwe. Sastra cetha paripurning wangsit ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadi aku ora duwe. Mongko kuwi ngelmu sing tok peng-pengke. Wah, aku wis duwe. Yen kowe butuh ngelmu liya mongko sing tok jaluk. Aku ora iso ngandhake kowe engko getun. Wis bener suwita Begawan Durna kuwi pendhita kondang monyor-monyor lantip waskite ngesti ngerti sadurunge winarah. Ngerti sadurunge digawe. Durna kuwi ampun lho aja nganti kowe disebratke dadi siswane. Nek kowe disebratke dadi siswane, kowe arep suwita karo sapa coba? Ora ana sing tok suwitane. Ora ana sing iso ngembari marang panguasaning Begawan Durna. Wis bener kowe iki suwita Durna kowe wis bener. Wah, ora penak omonganmu. Katone kowe iki ngandani karo aku ning jane kowe ngidak-idak karo aku. Lho, sing ngidak-idak iki sapa? Ora ana wong ngidak-idak. Wah, ya wis ben, sing wis kelakon ya wis kelakon. Entuk ora entuk aku ngewangi karo kowe. Nyingkirke para sata Kurawa. Lahir batin? Lahir batin. Ora kepeksa? Ora. Tenan lho iki. Yo. Nek upama mengko Durna ketemu adikku Setyaki diajar kowe piye? Ya wis ben. Tenan? Iya, ning ora tenanan. Lho, kok iya ning ora tenanan piye? Wah, senjaki nek ngajar Durna ngawur nganggo bataku bareng. Aku sok ora tegel nganggo tangan ora apa-apa. Lah wong ae bocah nekat kok. Nek ikhlas ikhlas, nek ora ya ora sah ora apa-apa. Ya wis ikhlas. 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 Lahir batin. Lahir batin. Kok ora bule lan ana kula rencangi paduka. Tembung kok ora akeh-akeh. Mengkaya nalika aku ngandhakake bab iki mau kelawan Werkudara. Kira-kira wis sagu ora? Nggih, kula saga. Lahir batin Janaka, lahir batos wae ora bu. Ya to yen pancen kok ya mengkono. Pun Kakang wong kari manut. Lajeng kemarang paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Yayi. Menawi mangke ngedhari ngamarta menika sampun ketinggal padhang. Tuwin sak mangke Bapa Durna lan sak kurawanipun sampun mundur saking negari Ngamarta. Kula nyuwun pamit. Koko Prabu badhe tedhak dhateng pundi? Badhe ngupaya kadhang kula pun sedewa. Mboten pati mati kula kondur wonten negari Ngamarta utawi kula wangsul dhateng Projeng Indraprasta. Menawi mboten gandeng astanipun kadhang kula wragil, Yai Prabu. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tansah nggatosaken dhateng kawontenanipun para Pandhawa. Werkudara, nggih. Dawuhna anak-anakmu supaya nyingkirake para sata Kurawa. Yo, nistake dawuh. Arjuna wonten dawuh. Tatanan para kawula lan wadyabala aja nganti ana ing kesempyok ing ngaradan. Lho nggih ngestaken dawuh Koko Prabu. Nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik nekula wonten timbalan. Ora usah dadak mbok pitung nganggo pengatimu ingkang jero percaya marang Kanjeng Koko Prabu Ndarawati sawise wis paring pangandikan saguh ngupaya kelawan adimu mesti bakal bali marang Praja Ngamarta nok ngestaken dawuh budhal kang padha sembe ingsun kundur ngedaton kawula ana nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kadangku yayi nekula Kakang Durna priye kabare anggone si Kakang kepengin mboyong. Iya kuwi sinuwun Prabu Ndarawati entuk gawe apa ora. Wah, waripun meremban pikantuk damel menapa mboten. Anggen jeng andika badhe mboyong Koko Prabu Ndarawati keparenga ingkang putra Banjar Jungo pun tur sasana Cemadung lawula. Kok ketingalipun pasuryanipun suntrut kados mekaten menika wonten menapa? Bapa Durna putra pun Surtaji Cemadung dawuh. Bapa Merban putra pun Kartamarma Cemadung dawuh. Kanjeng Rama ingkang putra pun Suwatama Cemadung dawuh. Dicuni wonten dawuh Kakang. Ah, nyatane jebul angel dikrama apus. Nalendra Ndarawati tuh Nalendra ingkang wicaksana. Nggih, Kakang Durna. Nadyan kula wis gawe-gawe karti sampe kok. Yen to rawuh ing anak Prabu Ndarawati dikersake dening sinuhun Prabu Triyudana parandene nadyan kathah wewengko ingkang dipun ngendikaken lerekipun namung badhe mboten purun dipun boyong wonten negari Ngastina. Terus ngantos dados paduton antawisipun ingkang ngeraka ing Sukalima kula kalih sinuhun Prabu Ndarawati. Wekasan kula mlajar saking Datulaya ingkang wigatos namung samangke menawi ngantos kula lan panjenengan mboten saged boyong dhateng anak Prabu Ndarawati wonten negari Ngastina.
Lan kula kok badhe nampi dukanipun anak Prabu Ngastina menika leres. Lajeng kersanipun Kakang Durna sak menika kados pundi? Dipun rudha paripeksa. Rudha paripeksa. Kurawa dipun ketapakan. Nek pancen Ratu Ndarawati ora gelem rawuh ana negara Ngastina, oh pripun carane? Rawe-rawe rantas malang-malang diputung. Dur, Dun. Krungu dhewe to, Le. Kurawa tekan negara Ngamarta ora mung kepenak-enak kapi enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Nanging Kakang Penemban Durna wis paring dawuh yen to kowe kan ngrudha paripeksa rawuh anak Prabu Ndarawati marang negara ing Ngastina. Nek ngoten iki bakal dados peperangan. Wis cetha yen to bakal dadi peperangan, mula mangkato. Weh, nggih. Mboten kedang klungsu-klungsu menawi nderek udu. Nenun pamunten lho man iki mboten nuwun sewu mboten perkara wedi kula mboten. Anggen kula bidal wonten negari Ngamarta utawi kula meksa dhateng Kakang Prabu Ndarawati ya sak titahe mawon. Nek kira-kira iso ya diboyong nek mboten ya aja meksa ah mengko ndak malah wonten tibaning kurban malah mboten mboten prayoga kedadosanipun. Iya Dur nggih. Yen to wis pancen kaya mengkono tu muli mangkato. Nok-non ya istaken dawuh. Surtayu karto marmo swatama jewegah sapa wae sing ketok ngayomi marang Nata Ndarawati Singkirna sinuwun Prabu Ndarawati kudu rawuh ing negara Ngastina dhewe ngestaken dawuh mriki ngestaken dawuh paman dhewe ngestaken dawuh paman mangkata dina iki swatama mangkata karto marmo surtayu dursatana kabeh wae para sata kurawa ora wiji mbaka siji dur gempa dur sena kabeh wae klumpukna nek perlu aja maju mbaka siji ning maju amara di kroyok negara Ngamarta. Yen maju mbaka siji kok tak ngebasis bisa menang lawan anak-anak Pandhawa sing bakal ngayomi marang Nata Ndarawati. Nah yen maju bareng sepira kekuataning putra-putra Pandhawa? Nggih, ngestaken dawuh. Estokna dawing Kakang Pramban Durna. Nggih, nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik dosa sana. Wonten timbalan. Gatotkaca, wonten timbalanmu. Antarja, wonten timbalan. Antasena, piye Pak Di? Kowe tak klumpukake iki ing wigati aku wis entuk purba wasisaning bapakmu. Nggih. Setyaki, wonten timbalan. Ora kanyono-nyono negara Ngamarta kerawuhan Begawan Durna. Lho, Durna mriki. Iya, Setyaki. Wah. Panjenengan kok mboten paring dawuh. Menawi paring dawuh Durna dugi mriki. Marem ati kula. Kok sik urung ana perkarane kok wis marem iki ngopo? Kena-kena wae ning nganggo perkara. Dadi upama mengko kelakon dumadi apa-apa kuwi mesti ana ning perkarane iki kepenak nggone ngrampungi. Lho iki. Lah iki ana ning perkarane. Berkawisipun aku arep diboyong ning Ngastina. Lajeng Kakang Prabu kersa ngono mboten? Ora. Durnane nesu. Iki metu njaba sajake tak sawang ngritake para wadyabala Kurawa. Setyaki, wonten dawuh. Ngundurke Kurawa. Sendika. Ngestaken dawuh. Nyuwun diparilah. Piye? Menawi Kurawa sampun mundur, durnanipun ketinggal, parang dipun ajar. Piye, Werkudara? Entuk, entuk, aku sing entukke, wis. Wah, caedan. Sing ditakoni aku. Kowe sing wangsulan. Lho, aku rak manajermu to, Pak. Entuk, mak cilik entuk. Setyaki, wonten dawuh, Mas. Kena jen pancen Durna bapakku luput sakarmu. Nanging aja banget-banget nggon mung ngajar. Pendha-pendhaku weruh kowe ngajar Durna, lek mung ngajar sak kepenakmu dhewe. Ora nganggo rasa kamanungsan. Asih jeneng wong ngajar wong nganggo rasa kamanungsan iki carane piye aku tak takon. Wis, nek ngantem wong terus, "Hih, kowe ngono ki?" Ha ya ora lara kok, ya ben ngono kuwi kok ora. Entuk botol keprokke botol, entuk gendeng keprokke gendeng.
Nek cara aku sah. Wow, ngedan. Anake wong gemblung. Malah males ora. Werkudara karo Antasena iki nek gojek kok mesti kaya ngono kok. Mangkat kok. Lho nggih, ngesti kan dawuh Gatut Kaca Antarja. Awat-awatana makmu cilik. Lho nggih, ngesti kan dawuh Paduka Prabu. Setiaki, dasar poro nyoto, Surtayu, ya. Ayo di pegawan turno, ulung no, tinimbangan tak obrak-abrik barisanmu, lulu. Ojo ngawu, kawan ngawur, singgu dune tak rangket kira Tundulwati. Mung diboyong marang negoro ngastino, wai kok ora kerso. Kok lim bidak-bidak kita menantarani ngamartulan ngastino. Rasa kakian gurum tanpa guno. Kok ora bura kerso tedak marang perut sing ngastino. Surtayu, kau ya arep ngrudo bekso lawan Kanjeng Koko Prabu Ayu. Langka ono dhisik batange Setyaki. Lho, wani anakku, biyen wani saiki wani. Ora ono jamak lumraing Sencaki Wedi karo para Soto Kurawa. Babu, baru babu. Ora minggat tak untapke marang kayanganing Bathara Yama Dipati Maja Jangkah. Dibantangan ora dadi kondo jejundang. Raden Setyaki kene markaning patimu maju Surtayu. Oh.
abu. Mundur, ora bakal mundur. Dai ngaten kula kedah wantun kalih panjenengan. Ah, kok kan bebangal mati, ha. Swatama iki ayo Pakde Durmagati Anta Cina ya kaya apa aku sing tekan ing pati jelas aku ayo mundur nek kowe sing ora kepengin tekan ing pati pengin urip mundur ula la ijo aku ora gelem mundur mundul boyong Koko Prabu Ndelawati Koko Prabu lak gelem tak boyong ning negara ngamal to lawe lawe lantas palang malang putung. Waduh. Ngecek banget iki. Ayo.
Kaya Pak Kusik sing ngantem manut. Ayo kowe gage. Mati jeneng aku, eh. Wah. Edan. Mati kowe. Pecah dadamu semplok kowe. Modal edan. Kowe ana apa to kowe? Nyatane ora apa-apa nyomburine. Lemok. Lemok. Wangsul lho Bali piye Kurawa niku akeh kaya ngapa nek mungsuh anak-anak Pandhawa mungsuh wong-wong Pandhawa mboten ajeng menang ketemu sapa kowe iya pinanggih Setyaki Setyaki sajake pun nesu nesuwe banget mripate abang mendem kok mboten man nesu Setyaki niku mboten tahu ngombe minuman keras mboten lado nesu kula ditantang langkaono badange Setyaki kowe ketemu karo Kanjeng Koko Prabu pecah siramu panggau tayoni diadi man aku ya weruh kok nggih kowe ketok mulih mutrampil ning pisanan nggih kowe iso ngantem Setyaki aku nggo gumun Wilasur Tayu ke meguru nendi ya kok trampile ra jamak-jamak karo Senjake kok nganti iso ngantem ki nek ora wong ampuh. Gaming pisan niku. Bar niku sampean pirsa dhewe, kula diajar. Senjake kula jotos mboten dirasake. Kula nyaut tumbak, sing nguncalke tumbak sinten, Man? Aku. Nek nguncalke niku pas tangan kula ora pas cengel. Pancen tak sengaja. Kena cengelmu to, genging. Untung ming alon. Dadi ming tatu sidik. Kulo tumbak ngiwo, Indonengan kulo tumbak nengen Indong ngiwo. Setyaki obo, karo perjurit buri, duncali godo, candak saut. Sabet ke tumbak kulo, celeng suarani kemenclang, meletik metu genine. Mboten suwe, tumbak kulo di suntleng kali Setyaki. Di apa? Di suntleng. Di sendal ngono lho. Di sendal karo Setyaki, mencelat munggah, godo mampir teng sirah. Bruk ngono. Kula mendelik mripat kula pindhane nggon cengel dies gebuk nggon rai prol. Rumah sakit pundi, Man? Ada. Ajeng priksa. Mripat kula nggo nyawang napa-napa kok loro. Niki wae kula jangkon karo sampean kula nyawang sampean kaya kirik prek. Kartom Anusur Tayu ki nek karo aku jan ketok kaya ndem-deman. Pejah kula, Man. Mungsuhmu ya Setyaki pun ganti. Sapa? Gatut Kaca. Kula wanek-wanek iku kula antem mboten napa-napa. Kula didak sikil kula megap-megap sikut rai kula rasane kaya arep semabut. Bar niku kula dipolong gantang dheweke nyaut kula nyamber ora kena tak ece sambar bathuk kula. Mek ngenten iki, Man. Ngenten iki. Kula wis kalah. Gumun kek aku ya. Kartomarmo iki makne gedhe kok kalah karo anake. Lho kok iki akeh men to sing maju? Inggih, Man. Mungsuhmu Antarja minganggo tangan siji, isin kula, Man. Suwanto muni anak pendhita ampuh kok ming di tangan siji karo Antarja. Asem. Senjaki dudu. Ketemu Gatotkaca. Salah. Antarja luput. Ayo bedhen coba, Man. Ora ngerti unta Cina. Kula ketemu unta Cina niku wis ati kula wis telatapan. Mesthi modal kula. Ning kula wane-wane iku kula antem diel-diel ra popo. Dhewe bali kula antem gencengel diel-diel gak popo. Dugang cangkem kula, Man. Cangkemmu engko diel wonten kula telatapan nganti bengok sloban wah dibampet ngangge sikil cangkem kula sluk legi
Untuk Cina bal gawe ketapi nama gue ngarang ngerti aku. Ngletak canda awak kula cok buanteng cok lemah duel kontal nganti tekan gen kempul. Oh. Niko. Kalah. Mundul. Iya. Antasena bayi wingi sore kowe makne gedhe nek cara aku izin. Aku lho kok biasa, Man. Izin apa nggo izin nyatane kalah kok izin. Ala yo mundul mangane modal. Mbok yo wis niku wau Kakang Mas Dursasana wis paling dawuh to sak titahe ulajan dadak ngongso-ngongso nek la iso yo wis. Klungsu-klungsu nek melu udu. Aku lho pun maju pun udu. Mungsu Antasena ya Pak. Ora sembalangan lho mungsu Antasena niku. Ula saben wong wani, Man. Lah sampeyan sing tuwae la wani kok. Muni wani ngono, tak undangke wonge. Muni. Aku ora perang kok. Ora perang, mung isane ming ngakon. Ming dawuh paitan cangkem wae iso. Wedhus tenan. Wong tuwae dicangkem-cangkemke. Sapa sing arep maju? Dur, Nun. Adimu sing isih sapa? Kalau tutang makmu cilik. Sapa, Mas? Makmu cilik. Pati Sengkuni. Beruanan. Maju ora le. Mungsuhe. Sencakiana. Gatut Kacana, Antarjana, Antasena Yana. Arep milih sapa? Waduh. Abot kabeh, Man. Terus pun sekecake kula dateng niki mawon. Ora maju. Nek kula maju sing kiper sapa? Ora usah maju wit, cit wis aku malah mangkel aku krungu suaramu, cit. Lha mulane niku pun ora usah maju. Dur, Nun. Ayo maju, Le. Kowe sing gedhe dhewe kok. Wah, nggih. Ning sak madya mawon lho, nek kalah ya mundur, ora usah dipeksa, gawe lega Kakang Penembahan Durna, nggih. Antasena Pakdhe Dursasana ya. Bapakmu wis gila karo aku. Apa meneh kowe mung cendenge? Ayo, kowe ngejak apa? Sing tuwa wedi karo sampeyan ning sing enom durung karuan kalah lho, Dik. Ana tembungan giri rusi jalma tan kena kinira. Ayo, jajal wae piye? Nek bapak kalah monggo, ning anake emok nek kon kalah karo Pakdhe Dursasana. Atuh nek dinyek wong sak kewagon aku. Antasena kok kalah karo Dursasana. Wani karo pakdhemu sing tak wedeni apamu. Ora minggat candhak sirahmu tak gedruke nang lemah pecah dadi loro. Ora minggat candhak sirahmu. Gedruke nang lemah mecotok utekmu. Waduh. Kok luwih medeni kowe. Ayo wong Sumbar iki pokoke ngedonke mungsuh. Yo sing dadi nyatane. Oke, ayo jajal-jajalan. Yo. Ha ha ha!
Halo apa? Di marep tak mungkur ayo antemo lekane atiku we ora bojan apa sing ngajak wong edan wong gemblung aduh iki piye iki menungso kok diceblokke nang lemah kapora we rumah sama menangan babi yang gredian temrawu banting ting jatuh mungkin ini sih ngerasa ke mangkeli raja jamak-jamak ngantem banter pribaksa jamak-jamak kami dibanting ting ayo mudar gue ngono aduh kira iso metu aku es pengen ngono bayi rasa metu malah suwe kok mangsane cucok kok ya weh otak jenak ini dicabut eh dicabut piye ana dijabut kum ucul dhewe. Oh, edan, wong edan, wong edan. Muan. Pamuan. Cara kuno banget lek kowe ngundang. Pamuan. Kenal ngapa, Dur? Eh, cebloke Antasena. Man, piye? Dicabut, Man. Ming jabute dadak sambatan. Rega jane kaya ngoten iki, Mas. Wis meneng. Aja ubah kowe nggih. Ngene apa iki? Rajae jero tenan iki to. Tak angkat obahe ora. Diugak-ugak sik, Man. Memen kaya entreng. Niki ndase tok sing obah. Jero anteng. Eh, lah ora rumangsane. Iki. Eh, lah dingene iki ora. Ora rampung-rampung. Dirangkate sing nenek. Kowe iki wong tuwa apa bocah, Mbah? Heh. Nek ngono tanduran dulumah kae sing rusak kowe. Ngerti lagi diceblok kowe urung disirami barang kok dijabuti. So nek tukul nek awoh tak kei. Oh iya ya. Lah iya kok ndak dijabuti. So nek gedhe nek wis awoh kowe njaluk tak wenehi ora usah dijabuti. Oh ya wis. Dur. Ora entuk rosing duwe. Wis nang kono wae ben tukul. Ku anggere ten dijabuti tak ajar. Cebloke wong tuwa. Mangkean. Piye le? Aduh dilongo wae. Mutar kula wani. Neng tengah dalan ki mongko nggih. Waduh. Seko wetan kok ana gerobak. Man! Man, ngosikik to tak stope. Rasah kuwatir. Ngono iki kok bingung lho. Wah, ketlites silah kula, Man. Kakang Durna. Pripun, Dik, Pak? Mang mriki. Loh, terus sasana kaya napa? Niki dijebloke Antasena, Kelkasa. Awi dadi usung bareng-bareng. Wah, seorang pati juga mana? Enggak.
Ngati-ati ya, sing kudu sing kuat. Pokoke kudu nyawiji kekuatane. Nggih. Nek mboten nyawi. Aduh. Kok pedes ten iki? Dek Pate. Pripun? Sampeyan salah li nyekel rambut. Niku dudu rambuté Dursasana. Wala mula kok cendhek. Cendhek-cendhek ora. Suwun, Mas. Suwun bapak pun mundur. Kalah pun mboten sapripun pripun. Aduh, pripun iki Kakang Duna? Oh, nek nganti gangkar wikar, kula sing didukani, kula tak adu arep karo apa antara wae. Aku njaluk kanthi banget. Boyo mulung atimu Senjaki, sagedakan iki wae ora usah dadak werna-werna. Aku ana ono wektu tak adu arep karo anak Prabu Ndarawati. Aku tak rembugan sing ape-ape Setyaki, aja mepalangi. Upama sak sengit-sengitmu karo aku, sak gething-gethingmu karo aku, nek ra kowe iki mesti ana rasa welas karo Begawan Durna ta. Mergos ujaring para pinter sak ala-alane manungsa iki sing ana apike, sak api-api manungsa iki mesti katabetan rasa ala, kuwi mesti eneng. Kula najan kowe sengit karo aku. Ning medine kowe ana rasa welas karo aku Setyaki. Aku tak ketemu karo Rata Ndarawati. Majlis. Majlis, wonten dawuh nggih. Ora wis diweling karo wireng to, ora kena ngajar Begawan Durna. Arep kok dikaya ngopo iki eyangku? Aku elek-elek karo sampean. Dasare apa Majlis ngajar karo Begawan Durna? Sengit. Lah, ming perkara sengit kok ngajar? Nyaki. Antasena. Piye, Mbak? Aku minta tolong ya Antasena. Ya wis tenang wae Simbah ora usah dadak wedi. Padha gongger, ya mengko sing padha karo bapakmu syukur-syukur. Syukur kowe gelem nulungi karo aku ya Antasena. Wis Majlis mundur, mboten. Mundur, mboten durung tutuk ning ajar Durna. Iki mbahku Majlis. Ora peduli iki mbahmu apa dudu. Lho, kok ngono? Majlis kok dadi kaya ngono karo aku? Mergane sampeyan ngewangi karo Begawan Durna. Sapa sing ngewangi karo Begawan Durna? Mungsuh Setyaki. Lho. Wani karo Antasena sing tak wedeni apamu. Terus Antasena terus. Nek ora diwaneni tuman wae Setyaki iki. Oh, konjur sak penake dhewe anggap aku iki apa aku iki digulung-gulung sak menes kaya gawe martabak. Dijanake. Ah, wis. Mak cilik kudu duwe rasa welas asih. Mak cilik kudu duwe rasa tresna. Kula sampun mboten gadhah raos tresna. Kula sampun mboten gadhah raos welas asih kaliyan Begawan Durna. Iki mbahku lho, Lek. Ora perlu kuwi mbahmu apa sapa. Sing kira-kira aku ra seneng tak jotosi. Wah, lah nek ngono salin perkara karo Antasena. Lho, nek pancen sampean ngewangi karo mbahmu, ayo. Bocah wingi sore wani karo wong tuwa, sepiro banggamu dijajal anak Werkudara karo Setyaki menang sapa? Wah, lah kene markaning batimu bangga ta ayone. Rekake arep purun. Sengkune pancen celeng tenan. Arti kena diajar sampe nek dhewe konjur dikarat sampe. Dhewe pancen dunduri mawon dhewe pancen. Setyaki, wonten timbalan. Aku ngaturake panuwun, lho, kok ora budhawuh sami-sami. Dene Begawan Durna karo Kurawa wis mundur saka negara Kamarta, lho, kasinggihan mekaten. Aku njaluk karo kowe sawetara wektu kowe lremo ning Ngamarta ya Setyaki. Gawa Prabu Bandhe tindak dateng pundi?
nyagui kelawan dawuh pangandikaning Kyai Prabu Darma Kusuma. Aku ki nang ngupaya menyang ngendi Wragil Pandhawa ya kuwi adiku si Sediwa. Lho iki. Lajeng kundur paduka mbijang rupa. Yen wis bisa gandheng kundure adiku Wragil, mestipun Kakang bakal bali marang Rajeng Amarta. Lho iki ngestaken dawuh. Sembah kula ngendhiraken jengkar paduka Kresna. Werkudara piye? Apa aku dikeparengake melu? Yayi, si Adi lenggah kepenak wae marang Rajeng Amarta iki dadi kewajibaning pun Kakang. Yo. Pandongamu wae aku bisa ketemu karo adimu Wragil, tumuli iso tak kanthi kundur marang Rajeng Amarta. Mung tansah memuji kersaning Gusti, muga-muga apa penjangkaning Kresna Kakangku bisa kelakon. Pun Kakang budal. Yo, Kresna Kakangku. Jagat Mangestung Koro Sode Selikur Dino Batobat, Tobat Joro Moyo Wonten Dawuh Pandya Betari Tatanan Marawadya Bolo Baju Barat Ojo Neng Ngepodo Saur Manuk Mergo Dino Iki Kayu Manganing Dandang Mangore Yoko Yono Titah Nyeng Soan Ngapian Doro Rapangling Begawan Durno Joro Moyo Ii Kasinggian Mekaten Pandya Betari Tumuntun sak mangke kula aturi amici dhateng sowanipun pun Begawan Durna wonten ing kayiwangan Dandang Mangure. Durna padha kanthi rarejo sak praptamu kula Kumbayana. Oh, tansah winanto ing suka basuki sowan kula Pandya Betari. Nering sambi kala kepareng kula kantoraken sembah sumung kepeng pangabekti kula kunjuk. Iya Begawan Durna tak tampa gawe gedhe ning ati kula liwat pangestuku tampan ana ya Kumbayana. Kula pun ninggal jimat paripe dayanana ing kasantosan mugi mawahana kabagyan ing gesang kula Pandya Betari Begawan Durna eneng apa dene sira sowan mengko tanpa tinimbalan gitu ana wong wigati mara gage matur ingkang terwaca yastunipun namung badhe munjo atengsa Pandya Betari lerekipun atur kula menika kala wau Sejatosipun amung kepengin sanget nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Pandya Betari supados samangke ami tulungi dhateng jasad kula Pandya Betari lire piye tindih sira matur ingkang kaya mangkono oh nggih amargi dinten samangke kula nampi sasmitaning jawata bile jawata menika badhe matedhaken kanugrahan inggih menika wisnastan wahyu setya wacana mongko sinten ing kedurungan wahyu menika kala wau menawi pujangga badhe lantip panggraitanipun titis panerkanipun nanging menawi punika Nalindra saengga sakmangke menapa ing dipun ngendikaken dening Nalindra menika kala wau saged sinulat lan tinudarsana dening para kawula dasih titis pangandikaning Nalindra titi ing samukawis lir iya Durna monggo nyatanipun kula menika dados pujangganipun para sata Kurawa kula menika dados pujangga negari Ngastina Mila adreng anggen kula kepengin kedunungan wayu setya wacana Pandya Betari. Namung kula nuwun sewu. Sareng kula petang-petang mengsah kula ing badhe anggayuh wayu menika kathah lan ing ngawrat mboten sare kejawi namung nata Ndarawati inggih menika pun Prabu Bathara Kresna. Mangka nalika semanten kula menika badhe ngrimuk dhateng penggalipun nata Ndarawati ing pangajab kula apus krama supados badhe kula boyong wonten negari ing Ngastina nanging jatosipun Namung badhe kula krenah pejahipun sabab menawi nata Ndarawati tasih sugeng wonten ing alam padang tasih gesang. Artemtu kula mboten badhe kesempatan gayuh wahyu setya wacana menika kala wau Pandya Betari. Mlenggeng saking menika gandheng kula sampun budidaya mboyong nata Ndarawati parandene gagal. Kula nyuwun senjata pitulung saking paduka Pandya Betari Durga. Wong menika sukane laning penggalih. Mitulunge dhateng jasad kula. Kados pundi srananipun pados paduka saged mboyong nata Ndarawati wonten ing Dandang Mangure. Mangke kula piyambak ingkang damel srana pejahipun nata Ndarawati menika Pandya Betari. Kagat risang kapirang ora nangkul kinempit-kempit dosa ngreknaning bawana.
ya si tukang walang ati. Oh. Batobat. Lah kok tadi kaya mengkono kang dadi aturmu mengkono to Ndrawati iki titis sing sang Iwang Bathara Wisnu. Wisnu kuwi angel dijongko patine Begawan Durna langeng ngangkat adreng rasamu ngono kuwi pengen mateni marang Nata Ndrawati. Ya to gandeng kowe wis nyuwun senjata pitulung karo Betari Durga. Aku ora bakal wegah. Kanthi srana mbudidaya supaya kersa iso tak boyong marang Dandang Mangure. Nang ngomong kaya setekan Dandang Mangure aku ora bakal melu-melu bapatine Kresna. Oh, mangke menawi bab percayipun Nata Ndrawati kula ingkang tanggel jawab. Kula ingkang saga nanggel dosanipun lan kula ingkang saga mejahi Nata Ndrawati. Yen mangkan kaya mengkono. Sak jagat alat pramudita iki ing diajeni dening Nata Ndrawati. Lan Nata Ndrawati Kresna ora bakal wani kelawan katange ya kuwi Prabu Baladewa. Mula tira semengko aku tak membo Nata Mandura. Wondene Jaramaya ndak dawuh supaya membo Patih Mandura ya kuwi pragata. Mengko ngendi nek ketemu marang Nata Ndrawati bakal ndak kanthi prapta ning Dandang Mangure. Yen lumrah Nata Ndrawati ora bakal duwa marang keparange kadange werda ya kuwi Nalindra ing Mandura Durna. Oh lole lole. Kandhak mleguduk semalu gembol semarante semalole awala awala. Menawi setelo mengaten Panjo Petari dinten sak mangke monggo kula trisalen wujud dados Nata Ndrawati. Panginten kula Nata Ndrawati mboten badhe saged duwa dhateng paringipun ing ngaraka Nata Mandura. Mara gage sawangen Begawan Durna aku tak salen wujud Nata Mandura Durna. Dewa Narpati Dwinares swara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon. Oh, marang Dyabanon sinawi. Oh. Nginten babar pisan. Jebul sampun wujud Nata Mandura kados pekaten Madya Petari. Begawan Durna ya. Jaramaya wonten timbalan. Aja wedi kangelan sira ganti wujud kaya Patih Mandura, Patih Pragata. Non ngestaken dawuh. Kanthi kaya mengkono ora bakal ana sorcu briya, Ratu Ndrawati ora bakal tak boyong marang Dandang Mangure. Inggih, ngestaken dawuh sinuwun. Suwalu gembol sumarante sumarante. Marem raos sing manah kula. Kanthi wujud kados mekaten menika mandhi uka Pandya Petari mboten badhe saged. Duwe
Rama Ndorowati mboten tentu saged anduh dhateng keparengipun paduka mandhe bedhari ingkang sampun wujud nata Mandura. Praguto, wonten dawuh sinuwun. Bantu lawan Begawan Durna mboyong lawan kadhangku Taruna ing Ndorowati. Yai Prabu Kresna ngestakaken dawuh. Durna, kula wonten maring dawuh. Tunggu sawetara ana ing dandang manguri. Tak golekane adikku Ratu Ndorowati. Sawise ketemu bakal takon manjing Gendhoko. Kanthi cara mengkono ora bakal bisa Yai Prabu Kresna uwal saka jroning Gendhoko. Mengko Gendhoko dibuka yen wis prapta ning dandang mangure mung kari mateni Ratu Ndorowati angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Waduh waduh sampun persasat kadidene dipun siram tirta wayu sewindu manahipun ingkang abdipun Begawan Durna. Paraguto wonten dawuh budhal dina iki sewawi kula dherekaken lho. Sediwa. Ampun kaget nggih. Pancen kula sing glandhang sampean. Kisah saking kasatriyan Bumi Rotamu nganti kaget. Penggalihku Kakang Semar sejatine mengku surasa ing kepiye? Dene wis sawetara suwe aku mbok kanthi mapan wonten telenging alas. Angayam ana bebasan mlebu metu jroning alas. Mongko iki wis ndungkap sak candra etung kelungguhanku nggon ninggalake kasatyan Bumi Rotawu. Kula niku jane ming kok kaya ora mentala nalika sampeyan lan kadang-kadang sampeyan ndara-ndara kula Pandhawa sami sak pejagok. Nek ketingale pancen mung pengendika lumrah, nanging nek diitung enten ati niku mujudake dawuh utawa pamecut saking kengeroko ing Jodipati. Miwah sinuwun ngamarta ingkang nalika semanten sami ngendikaaken nek Pandhawa isa mulya Pandhawa isa jayeng bawana wonten negari Ngamarta ing gawit saking anggenipun sami alampah priatos wekasan sampun sami pikantuk kanugrahan. Ndara Punta Dewa pikantuk wayu dharma, Ndara Werkudara pikantuk ngelmu kasampurnan sangkan paraning dumadilan sak piturutipun. Malah Ndara Janaka upami dipun petang menika mboten saged kawical kathahing driji wahyu ingkang sampun mapan anggenipun Ndara Janaka. Nalika semanten Ndara Werkudara paring dawuh inggih namung kadangipun wragil ingkang dereng pikantuk kanugrahan. Den nek cara kula mula kula terus wanteng Bumi Rotawu panjenengan kula kanthi kula dherekaken manjing telenging wana menika supados sak mangke jengan dika Ndara Sedewa menika nggadhah krentek karekat lan niat anggen paduka badhe nggayuh kanugrahan Kakang Semar. Mongko wektu dina iki ora ana sasmita ingkang dak tampa lamun dewa bakal matedhake kanugrahan sing kandha sinten? Sing kandha sapa kula tak takon.
Niki dewa ajeng matedhake kanugrahan winastan Wahyu Setya Wacana. Niku wahyune piyayi ingkang sak mangke kedunungan Wahyu saged titis pangandikane titi ing pamitan. Wahyu niku Wahyu Pujangga. Sinten ing kedunungan Wahyu menika? Nggih, menika ingkang pangandikanipun mangke saged dipun dahar dening sinten kemawon ingkang nampi pangandikanipun satriya utawi brahmana utawi nalindra ingkang nampi Wahyu Setya Wacana menika kala wau ndara. Miat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar ong tinon ler kekonang surem sorot etan badan kasoran pacaring purna menggekono dasari wongso katigo ing waduh Kakang Semar yen to pancen kaya mengkono aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan kanthi ora kasengaja Kakang Semar wis mbangun kasatriyaning sedewa satemah diakoni dening kadang-kadangku ya kuwi Kakang Mas Jodi mati Kakang Mas Arjuna lawan Koko Prabu Darma Kusuma awi mang teruske le tindak dilakoni kanthi prihatin kula kinten boten ajeng kelio dumawahi Wahyu Setya Wacana ndara mereka dan prayet nos muliris eko balik om
merano semobang bangaruno katine traning uga rapuh sataning kukilo ring kanikara sakatar om kene donga engkong ler wowo sing pine panco ong ong apa toking ayam wono ong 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 Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo menapi ni mboten pangling menika kadi sowanipun sukma wicara ingkang abiyantara ning ngarsa ulun kakang tumuli nganti balana menapa pigatosipun dene Kresna sowan mangka kanthi badan wadhag Kakang Rodo lenggah ing langkung prayogi inggih ngestakaken dawuh Kresna padha kanthi harjo saprapta kita kulup wayah ulun Dwarawati tan sampe nang ngene kawit dadane ring sambi kala pukulun kula ngaturaken sembah bakti kula kunju iya ya Kresna ulun tampa agar yo bombong tiasu ulun ora liwat pangestu ulun tampanono kula pun dinggo jimat paripendayana ning kasantosan Narayana utawa gatine dene jeneng kita sowan ngabyan loro pukulun njumbuhaken kan sasmita ingkang sampun kula tampi bilih samangke pukulun badhe matedhaken kanugrahan inggih menika ing nastan wahyu setya wacana mongko ngendikanipun para nimpuna tuwin sabdanipun para brahmana bilih wahyu setya wacana menika wahyu pujangga kanyatan ingkang putra utawi ingkang wayahing Dwarawati menika sampun sinampiran pakaryan menika dadi pujangganing para Pandhawa dinten samangke pukulun menawi wonten sukulilan ing penggali keparenga ingkang wayah nyuwun tumuruning wahyu setya wacana menika amomong jagatipun ingkang mayapun Kresna pukulun miat tangan ing kalanggan aglar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purnameng gegono ing wanter aturipun sang moto ing Dwarawati bila sowan wonten ing kayiwangan Nedya nyuwun tumedhaing wayu setya wacana parandening mangke wujuding wahyu ingkang sinengker dening Sang Hyang Pikulun jagat giri pratingkah midhanget aturipun nata ing Dwarawati ing cipta sanes menika minangka dadi wrangkaning wahyu mila sigaun cat saking kayiwangan Kresna kula wonten maring dawuh aja sira ngluputake kelawan panjenengan ulun nanging yeti kabeh wis pinontho anut gegolonganing kodrate dewi-dewi kepareng maduka paring dawuh mekaten pukulun bareng kita matur kelawan kita sowan nyuwun wahyu setya wacana mbok menawa wahyu wis mireng apa kang dadi atur kita mila tumuli uncat satemene wahyu wis ulun sengker madyani ngangganing pukulun Bathara Guru ulun pribadi nanging samengko teka uncat saka ing kayiwangan yen pancen kita kepengin kedunungan wayu bujungan playuning wahyu setya wacana Kresna pripun di Kakang Rodo kula mboten saged matur menapa-menapa
Jersaya sedaya sampun pinesti dateng kudrating Wang Mahanasa. Wah, Dala Kresna sampun kekayalan sowan dateng kayiwangan. Ya dene wayun cacengganipun Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Nurudha monggo dipun prisani babaring lampan menika kakang. Kuncang kancing langit kelap-kelapaton lirikin sangking risang mawe gantrung wiladal nganti diubeng-ubeng karo pelayu ning Wahyu Setya Wacana. Setemene aku wis krasa nanging yo sing jeneng menungso mono diwenangake mbudidaya mbok menawa srana pambujungku marang Wahyu iso kecekel lan iso mapan nang ngangganing nata Ndarawati wa dene ora aku wis ngelenggono lho. Ora pangling kok Prabu Mandura kok karo Kakang Patih Praguta mung adat ingkang lupi wis lakon kok Prabu Mandura pendak-pendak tindak nganti lawan Patih Praguta mesti ora keri gajah puspa denta. Lah kok iki ora nitih apa-apa welah dalah. Tanggap Nata Ndarawati nalika semanten puswininga bilih menika panjalmaning mengsa sigra banting sumping wujud Nata Ndarawati. Ribala Dewa Narpati tuwi narik swara Kresna kalangkung tresnanira ing waladal Kresna. Lah kok siati mapan ana ing kene iki wigati napa? Iki Kakang Prabu. Estunipun mboten wonten menapa-menapa. Namung upaya dhateng kadang kula pragil. Walah dalah wis entuk gawe. Inggih derek. Aja kendhat gawe siati mbudidaya supaya iso pinanggih kelawan kadang kula pragil. Kakang Prabu kasinggihan. Kresna wonten maring adawuh. Malah kepasang yuk katuji ngene dinipun kakang ketemu kelawan siadya ning papan dene. Ngerti yo? Lamun pun kakang dinutuh dening Kyai Prabu Duryudana. Siadhe wis prisa. Nalika semana bapa Penemban Durna sowan ana negara Ngawarta bakal mboyong marang Siadhe nanging cabaring gawe. Tumuli Kyai Prabu Duryudana utusan kelawan pun kakang supaya mborong kalawan Siadhe. Kresna, kowe aja selak. Yen kowe wani duwe keparenging pun kakang, apa kira-kira Kresna wis ora ngabekti karo Nata Mandura? Nggih, sinuwun. Kula aturi mbangun mitra dhateng parintahipun ingkang kadang werda sinuwun Prabu Baladewa. Mula ayo tak kanthi menyang negara Ngastina. Yen nganti aku ora bisa mboyong marang Yai Prabu Kresna, walah dalah bakal nampa duka. Ngingatmu monggo kok Prabu kula dherekaken kosik supaya enggal rancak lakune aja nganti ana sambi kala apa-apa siadi manjinga gendaga wae. Ngaten kok Prabu. Ya inggih ngestaken dawuh kok Prabu. Thank you.
langit kelap-lapaton lirkin sangking risang mawe gandrung ing bilah king mastu nomo sidam sekaring bawono langking Raden Sediwo ayo kaget ulun ingkang merpeki kelawan jeneng kita sayekti ulun utusaning sanghyang jagat Girinata ingkang anyalira kanugrahan kang aran Wahyu Setya Wacana tanono ingkang pantes minangka dadi swarganing Wahyu Setya Wacana kejaba amung ngangganing Raden Sediwo mula tata-tata Raden dina samengko sira bakal nampa kanugrahaning Wang Mahanasa ingkang aran Wahyu Setya Wacana satemah samengko nadyan sira minangka dadi wragiling Pandhawa bakal pinercaya dening sagung kadang-kadang kita Pandhawa liyane. Kayana swara ingkang tanpa wujud cetha tak pirengake. Ah, nggih niku sing winastan Wahyu Setya Wacana. Wahyu Setya Martana. Wong mara tuaku kowe, Gong. Hah? Mara tuaku kowe. Mara tuamu to? Oh. Anake wedok delok mesti metusu. Setya apa? Setya Wacana kok Setya Martana. Sembrono. Petruk iki wong tuwa. Ayo Bagong iki apa sing ngomong ora? Aku ngaturake panuwun Kakang, ya mung Kakang ingkang bisa mbangun marang kasatrianku. Waduh dicocok-cocokke. Dume tulisane mbangun kasatrian terus Kakang mbangun kasatrianku. Sah. Sah ya kan. Njaluk lakon ora ana lakone kok dod dijaluki ya marang kene iki bingung lho kula. Iki ae sergatuk ya Truk. Ah wis katuk. Ayo iki bener kok. Bapak iki apa jenenge iki mbangun kasatriyane Ndara Sediwa. Kanthi srana Ndara Sediwa iki goleke wahyu nyatane ya entuk. Mbangun ki ora perlu fisik. Mbangun ki batin ya kena. Iki mbangun batine Ndara Sediwa. Iya Petruk nggih. Lho, Kakang Semar pripun? Lho kok Prabu Ndarawati kok tindak mrene? Kanjeng langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrung ing koko Prabu kula ngaturaken sembah bakti kula punjo ya Sediwa tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana kula pun dinggo jimat paribek koko Prabu mbujung menapa ora pun Kakang ora ngoyak apa-apa pun Kakang sinampiran pakaryan ngupadi kelawan Siadi Siadi tindak ngendi iya dipun boyong dening Kakang Semar pure ngupaya kanugrahan. Lho. Ngupaya kanugrahan inggih wis entuk gawe sampun wae Prabu. Ngendikanipun Kakang Semar namanipun Wahyu Setya Wacana sampun mapan wonten angganipun ingkang rayipun Sediwa. Syukur yayi, syukur pun Kakang melu bungah. Ya mung tak jaluk aja ninggal marang kasatriyan kewajibanmu isih akeh ayu kondur ning Amarta. Monggo kok Prabu kula dherekaken. Ah.
dawuh Pandya Bathari ngantos cumengkluk nangger kula ngantos sipaduka Pandya Bathari kados ngenteni sineming palawa gabus kumambang ing Sila Kresna. Ning kowe aja kuwatir ora tecapa sawangen gendhoku ning ngarep aku iki kira-kira menemu isine apa? Kula piyambak mboten mangertos. Kowe lakandani ya Durna nggonku wujud Nata Mandura. Gampang banget gone ngrimuk marang Nata Ndarawati. Wekasan Nata Ndarawati tak apusi takon mlebu jroning gendhoku dhewe wis mapan ning jroning gendhoku iki. Mengkari piye carane mateni apa diobong apa dilarung ning segara? Loh, menapa saestu menika istinipun Nata Ndarawati? Batobat-obat, mulo tak bukake tontonan Begawan Durna. Daspundi, Pandya Bathari, daspundi. Lho. Batobat-obat. Lah kok arti ora digomono jroning gendhoka kok isine mung sumping. Loh. Wonten gedhoke isine namung sempak, sumping. Pendhita ngawur. Sumping kaya sempak. Durna ya ora krungu. Isine sumping. Oh, nek ngaten dipun apusi wae. Kaya janji wis tak ucapake Werkudara pun ngakang budhal saka negara Ngamarta ngupaya kalau adi mulanang. Dewa, wonten dawuh Mas. Minggat nandi. Sanes kula ingkang kesah nanging krana dipun aja-aja dening Kakang Semar. Dipol. Everyone. Tojak nendi? Golek Wahyu. Wahyu apa? Wahyu Setya Wacana. Entuk gawe ora. Ora entuk gawe aja bali ning Amarta. Mang prisane to, yai pun pikantuk wahyu ali mboten niku ora beda to. Cahyane Ndara Sedewa pun benten. Wah, ragil. Wonten dawuh. Syukur nek kowe entuk wahyu. Nyedharine. Inggih. Sampun dipun dukani ya, Mas? Ora. Wah, bagus. Son junjung derajati haru wong tua. Besok meneh newer kudoro nyuarani haru kaya jodok pangan mentah. Ningitungan suaraku kibie. Tok gelar tok gulung. Kau jadi pangan mentah sampe naik dewi. Indi. Sendok wayu. Sampun. Syukur. Petruk kowe iki ngopo? Baleske. Ngono seneng kene iki rawani bales yen aku sing rasane bales ra rampung-rampung. Wah, cah bagus. Kok nganggo sirah tangane loro. Ngandel pisan kowe tangane loro. Balio ning kasatriyan. Sing ora trimake karo kahanan mung entuk wayu aku sing nandingi. Nggih, ngestaken dawuh ka Mas. Dina Tandarawati. Kowe golek Kresna arep digawe apa? Kresna
bakal dadi pepalang tunggonku gayo Wahyu Setyawacana. Lha nomer ipatmu Wahyu Setyawacana digayuh dening Sedewa. Lho, malah Sedewa sing entuk. Yo tak jaluk. Wah, kundur menyang Sukolimo. Noto Ndorowati, hei rasa ketemu Noto Ndorowati, ketemu karo Noto Blambangan. Atau apa tuh kan kok yuk mendi kok sak penai dewe, ayo bali lah. Bali sesok, bali ayo bali, bali sesok bali ini. Bali sesok ingge akan jam. Ngejakat tungung-mungung paneng sapu caing pukir marebak bang sumirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung bangun kasatrianipun Ndara Sedewa. Ya Semar. Ora kasatrianmu dhewe. Apa duwe? Ora duwe, ora duwe mbangun gone wong liya. Ya. Sing wigati pun tekan ngarepe subuh. Ya. Purnane gati sura sudra jaing kang rat suwuh brasa tengah ping ladar Mastuti rayu sami makarya hayu sami pinanggi Ndara. Thank you.